nggih kersane regane salam rin. J. Ampun dalam kalih sinten niki? Kula sumenggaken panjenengan matur. Paring asma sinten? Krek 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 krek. Saged ngendikan apa mboten? Nek jenengan bangsa kewan, kalau izinnya jenengan mungkin saged ngendikan. Monggo. Jenengan jawab. Kalih sinten niki? Kalih sinten? Jenengan leres saking pasetran Gondomayit menika? Leres keng mriko? Komandan jenengan. Enggak salaman. Enggak salaman apa? Ribun? Jadi salaman? J. Betul apa jenengan? Dalam? Nggih, mboten napa-napa. Leres jenengan saking mriko? Nyuwun sewu nggih, ngapunten ingkang kathah. Kula nggih mboten napa niku menghakimi jenengan mboten. Kula nggih nate sowan mriko. Semerap jenengan kula sowan mriko kalih sanenjang. Semerap. Lan jenengan pas tepunjin niku kula sowan jenengan niku. Ten pundi? Pripun? Sing utusan. Oh, tasih wonten utusan. Nggih. Jenengan napa wonten hubungan kalih sing gadah raga niki? Nggih. Hubungan apa jenengan? Nggih. Oh, yogane jenengan. Nggih.
Pripun? Wonten apa? Jenengan kok ngoten niku? Wonten apa? Jenengan matur mboten napa-napa. Napa? Panjenengan tumindahe ngoten iki wonten apa? Wonten apa? Nggih. Yen sewu asmane sinten? Sinten asmane? Patih Simbarjoyo. Nggih, alhamdulillah jenengan rawuh wonten ing pendopo mriki. Pripun? Oh, ngoten nggih. Jenengan pun semer pendopo niki to, Mbah Pati? Iya, aku. Dalem? Wis oh, pernah semerap. Iya. Nanti dolen mriki jenengan. Aku mau ingok-ingok mawon. Iya. Sen jenengan ingok niku napa nate mriki? Iya, nek kene ana paguyuban. Wonten paguyuban. Iya. Lah paguyuban napa, Mbah? Paguyuban Mbah Pati. Ya wong sing kleru nang kene mesti bakalan mikir. Sing liru ning kene bakal minggir. Nggih. Salajengipun ya kuwi aku ingok. Nggih. Anakku iki. Nggih. Duweni enek unek-unek. Nggih. Ya iso nampa nek kene padepokan kene. Oh, ngoten nggih. Lah unek-uneke yugane jenengan iki napa, Mbak? Iya kuwi mau anakku kadang iki pikiran sumpek. Oh nggih. Yo jalanan apa yo gak ngerti aku. Oh ngoten. Kok mboten jenengan bantu to, Mbak? Ya, Mbak. Yo wis to mesti. Nggih. Tapi ben belajar dhewe. Oh ngoten. Pikir ben iso padang dhewe. Nggih, nggih. Aku iso bantu sembarang iso. Nggih. Yo ben iso kaya wong sing dituntun. Dadi iso dhewe mlayu rono mlayu rene. Ora teko ngongen aku tok. Oh, ngoten nggih, nggih leres niku. Kados jenengan napa pedaran saking jenengan niku? Nggih. Sing melok bapak hari iki biyen. Nggih. Aku iki. Nggih. Lene opo ya aku hari iki bakal tak bantu. Angkat dibantu. Carane bantu piye, Mbah? Jenengan. Ya tawasi kuatuan ngono lene opo kadang anake ngono ya gampang kelebon. Anake gampang kelebon. Anake gampang kelebon. Di sini iki, lego niki. Dudu, Bu. Anake arek iki mantune. Mantune. Iya. Iya ta, Pak? Iya. Mantune kelebon. Kok sakit gampang kelebon, Mbah niku? Bukan mantune. Mantune. Ing napa, Mbah? Yen yo. Oh, betul. Yo melo-melo arek-arek ngono iku lho. Oh, melo-melo arek-arek ngoten niku. Kula tangkep Mbah Pati. Kados mengke kados napa niku wau yugane jenengan iki nek pun pisah sangka ragane bali teng pundi, Mbah?
aku dewi to. Oh balik ten jenengan. Iya kok aku ndek kono. Enak juga ada jenengan iki. Ya manggon ndek kene. Oh manggen ten mriki. Menawi nek mbak niki pun nyawone pun pisah ngoten nika. Mangke bali ten pundi? Ya bali kene sing gawe urip to. Ya alhamdulillah. Wong aku iki yo marai api. Nggih. Jenengan kan marai saya ngoten. Iya. Lah biasane kados tiyang-tiyang ten gubuken jenengan nika ngedi napa, Mbah? Wong ndek kono njaluke yo reno-reno ana kae lho. Nggih. Jenengan sen Wong ini ati dhewe-dhewe. nggih Mbah leres. Sing penting ndek jero atine. Nggih. Kaya sampean apa atiku. Mboten, Mbah, kula mboten saged bedah atine jenengan. Lah iya. Mboten semar. Wong njaluki dalane dhewe-dhewe. Nggih. Lah aku belajar di anakku yang belajar sing apik to. Oh nggih alhamdulillah. Nggih leres Mbah ngoten. Belajar sing sae. Iya. Lah salintune yugane jenengan belajar saya salintune niku belajar sinten Mbah niku? Bapak ya Reki. Oh bapak ya Reki. Kene usan. Oh bapaknya mboten nonton. Kene yo aku dadi ngetopne anakku iki. Ngawasi kok atuan. Ojo sampe dalane megak-megok. Hari iki ora bener. Nggih. Awakmu ngerti yo? Nggih. Hari iki no dalan yo megak-megok. Nggih. Ngono tak awasi yoan. Nggih. Kadang yo bener jenenge manungsa nek salahne lupute. Nggih. Gak enek sing iso bener kabeh. Nggih, Mbak. Kadang yo cek ngombe, kadang yo cek medok. Jenenge manungsa yo pengine piye? Nafsu. Nggih. Nafsu yo, Pak. Nggih. Yo mlawan tawasi anakku. Nggih. Kaya oleh awakmu ngawasi anakmu dhewe. Nggih. Mosok dalan elek apa mbok tut elek. Nggih mboten to, Mbak. Yo ngono kuwi mau. Nggih. Bener arek wis kene wong tuane yo pangkat atune wong anakku. Nggih. Tak kei dalan sing bener. Nggih. Laki ambake mriki jenengan izine Mbak. Den pendapun. Yo tak izini to. Nggih. Wong dalane bener kok gak diizini to. Oh nggih Mbak leres. Lek kleru yo tak gagaki. Kaya ndek kono iki. Ten pundi, Mbak? Apa ndek ngene komplek. Tak gagaki terus. Napa sering ten mriki, Mbak? Yo gak yo pikirane kadang iku njaluk ndek ngene kono ono kuwi. Mesti pikirane tak buntu arek iki. Nggih alhamdulillah. Lek kadung ngono kuwi aduh arek iki. Angel yoan. Pun nate njegoro ten mriki to lare niki, Mbak. Alah yo wis to. Mulakno kuwi aku iki pengen arek iki ben dalane lurus. Nggih. Ben gak megok kaya mbiyen niku. Nggih. Iki disetir bojone pinter arek iki. Senajan elek rupane tapi atine apik. Nggih, Mbak, nggih. Bojone iki yo pinter ngaji, pinter sembarang. Nggih. Mulane arek iki wong ngomong-ngomong kok iso ngopeni arek iki. Senajan atine bojoku iki dilok-lokne wong-wong ngono-ngono kae. Kok iso ngopeni arek merusal kaya ngono kuwi. Mulane kuwi tak golekne dalan sing apik arek iki. Nggih. Nek apik-apine bojone arek iki lho. Nggih. Dadi opo arek iki? Nggih. Dadi wong. Nggih. Kesel to Mbah jenengan? Regane kesel Mbah. Gak apa-apa. Aku yo kangen suwi rapetukan arek iki yo. Oh ngoten. Kok mboten nate kepanggih ki ambak to Mbah? Arek iki lek gak
butuh aku yo gak diceluk. Oh ngoten. Gak disambat. Nggih. Aku yo ngerti arek iki. Nggih. Lho. Nggih, Mbah. Pikirane buntu lagi nyuruh. Nggih. Dan iki wae kan mboten buntu to Mbah pikiran iki Mbak. Mau dicapi yo buntu terus piye to? Nggih. Mau pikiran buntu. Dijak elek budal, dijak apik budal. Nggih. Tapi sing penting kan niate. Nggih. Dalane sing apik. Nggih. Napa malih Mbah pesene? Yo aku pesen arek iki yo ben dadi dalane sing apik. Oh nggih Mbah. Iki ini dalane apik. Nggih. Dalane elek ono ora mlarah-larah ono dalane elek. Nggih. Golek yo apa wong urip. Nggih. Sing tujune Gusti Allah. Nggih. Sing kuwasa. Nggih. Kabeh bakalan mati. Nggih. Mati nggo apa? Mereka iso duwe tetep iman. Nggih. Ngoten mawon Mbah. Sene. Ya wis. Nggih, matur suwun Mbah sene. Matur suwun hadirin jenengan. Ya. Nggih kula semayaken jenengan bari ana ing dalem panjenengan. Monggo. Nggih. Pripun Pak Budi jenengan berarti ketepang kali sinwa Pate Simbar. Simbar Jaya bapak. Oh, cengap. Jenengan sering hubungan kali ki Mbak napa jarang? Nggih jarang. Cuma nek sumpek mawon. Nggih. Ana jenengan keadaan sumpek ki Mbak jenengan hadir ki Mbak. Nggih kadang mlebet teng bojo kula kadang nyeneni kula ngoten biasa lek ngoten niku. Oh, ngoten. Nggih. Lah juga jenengan kan apa nggih? Oh, mantu. Mantu. Oh, lek mantu kula kan sering napa teng ngajengi griyane riyen dereng dadah napa dadah perumahan. Niku umpami napa ya? Sing kelebotan nggih diceluk ngoten dugi ngoten. Mantune jenengan. Nggih. Kok ki Mbak saged ngoten? Mboten semerep kula niku. Nggih pripun niku dheweke niku.
Lah kados Mbah Patih wae nggih nate mlebu ten mantune jenengan. Oh mboten nate. Oh mboten nate niku. Mboten nate malah lek mantu kula nggih langsung apa wedi. Oh ajri. Nggih. Ya alhamdulillah kan jenengan kan dituntun ingkang sae kan. Sing kan jenengan dianggap kalih Mbah Patih kan jenengan yugani. Kon golek dalan sing bener. Nah selama ini jenengan nyuwun sewu apa mboten bener lah paling. Nggih. Jeneng kula nggih tumindak nggih. Tumindak itu nggih pripun nggih kadang nggih. Pengene sae kadang elek kadang tetep kadang dilakoni ngoten lho. Cara sae jenengan pengen sae sing pripun? Sing jenengan pengin ini. Nggih pun mboten minum, nggih pun mboten dodolan wedokan kan ngoten. Nggih, alhamdulillah ini kula niku pun kula saged ngindari ngoten. Nggih. Ngoten niku pun saged kula hindari. Cuma nggih mboten saged del cara minum niku mboten saged ilang plas mboten nggih tarik gedhe kadang Kan niku sisi sangka bangsa nafsune kan ngoten. Lah terus jenengan mencari suatu kebenaran. Sing jenengan padosin apa? dalam kebenaran. Nggih. Napa sing jenengan padosi? Nggih saged dados tiyang saya ibaratnya Pak. Wong kabeh kan pengen dadi wong apik. Nggih. Carane pripun jenengan? Dadi wong apik. Wonten cara punan. Carane nggih setunggal ngempale nggih kekancan sing sae. Namung ngoten. Nggih. Dipun. Lah tujuane jenengan kekancan kalih tiyang sae. Napa? Kan mengke saged kegeret dados tiyang sae. Namung dados tiyang sae mawon. Nggih, boten. Napa? Jenengan tumut ngaji teng mriko kersane sae ngoten. Sing jenengan padosi napa? Nggih, sae nggih ngertos. Ngertos napa? Ngertos bab masalah agama. Bab agama. Nggih. Selama niki jenengan pun ngertos? Tuntunan agama Nggih. nggih sepisan niku wau kadang nggih kan nuwun sing sae bener kan ngoten kadang nggih ten lupute tiyang Lah supados kula jenengan mengke kan mboten luput nek awake iki mang roh jati diri. Dadi gak ning akale tok. Roh ning awake dhewe. Kudu diruwi ning awake dhewe. Lah kalih napa? Ya setunggile nggih ngoten iki mirengne wedaran sing dirasani ya awake dhewe. Ade kan ngrasani ning awake dhewe. Ten awake dhewe niki wau wonten napane. Dadi kudu dikenali apik. Pun kenal jenengan kalih jenengan. sinten Jenengan. Kalih awake teng jenengan. awake dhewe. Nggih, pun kenal. Nggih. Pun kenal apa dereng? Nggih. Ya kula tangkat pun kenal apa dereng? Kenal diparingi asma niku wau. Ya iku kan ya asmane ragane jenengan. Nggih. Niku asmane ragane. Jenengan pun kenal kalih jenengan ki ambak? Dereng. Dereng.
Nek mriki kan kita mengenal diri sendiri. Cara Arabe man arafa nafsahu. Ngertenono ning awakmu dhewe utawa makrifata ning awakmu dhewe. Sing dimakrifati ki sing ndi? Contoh awet iki mang enek akale. Marifatna kamu enek atine. Marifatna atimu. Enek nafsune dimarifati. Enek egone dimarifati. Enek sukmone dimarifati. Enek rohe dimarifati. Enek uripe dimarifati kabeh. Lah sekabehe iku ya unsur-unsur ning awake dhewe. Sangka njaba, nek sangka njaba kan kaya raga, nek ragane unsure sangka geni. Unsur nggih. Sangka lemah, sangka angin, sangka banyu. Buktine ndi nek iki mang sangka banyu, bleken lek enek banyune rupane putih lak abang. Nggih ta? Nggih. Nek sangka lemah buktine ndi? Buktine iki mang ya bolote awake dhewe, ya kan? Teko ndi bolot tapi enek bolote. Lah iku buktine. Lah liyane ikan hawa. Awake dhewe kan iso ngrasakne hawa panas. Iso ngrasakne hawa adem. Lha iku unsur-unsur sangka kono. Iki sangka ragane. Lah niku tahapane ge ngenali awake dhewe. Cara engko mlakune engko trenten, nek iki mang gak ngerti ning awake dhewe, ya ora iso mlaku engko. Cuma engko tembung jari tok. Tapi nek iki mang roh ning awake dhewe, enggak tembung jari, awake dhewe ya sing nglakoni dhewe. Sehingga temen iki napa? Temen iki lelampahan. Nek kene iki sinau urip, sinau ning awake dhewe. Lah wujud njaba lan jerone awake dhewe, wujud zahir lan batine awake dhewe iki lho wujud ilmu. Sing kono nek ning jero diarani ilmu, enek ilmu nafsune ya enek bab nafsu, enek bab ego. Gitu. Enek ilmu bab ati, ilmu bab akal. Berarti awake dhewe ya wujude ilmu ta. Nang kono ya enek positif, enek negatif. Temen iku. Awake dhewe yo nglakoni positife piye, negatife nggih piye nggih nglakoni. Nah dalan-dalan sing ngoten iki lho. Nek niki mang mengenal diri sendiri. Bareng ngoten niku wau kenal ana ing nafsumu. Lah nafsu niki mang ya iso ngendhalekne pikiran awake dhewe. Nafsu iki mang ya iso ngendhalekne atine awake dhewe. Sing sering jagongan ning dodone awake dhewe iki ya nafsu. Sing sering jagongan ning pikirane awake ya nafsu. Ya kenalan. Nah kono iki mang nafsu ya ngejak apik iya, ya ngejak elek iya. Di ilmunine nafsu sing ngejak apik engko jenenge nafsu mutmainnah. Ya kan ngaten. Karena kan nafsu mutmainnah iki sing ngejak ibadah terus. Mutmainnah niki artine anteng, meneng. Lah dikenali. Berarti aja kena nafsu sing birahi tok. Itu kenali kutok liyane gak. Iku wae sing diujo. Jadi pengen ngono terus nggo. Nah iki mang kena siji lan sijine nafsu sing kaya ngono, sehingga apa engko iso ngendhalekne. Awakmu nyapa? Aku pengen ngombe bos kan. Biasane ngombe kan. Wis saiki leren ae. Rogoku iki wis tuwek, gak padha ambek dhisik mosok ngene terus. Ganti acara ae.
Acarane apa? Ya ngaji ngono lho. Lho, kan ngoten. Diajak ngono. Nggih. Nafsu iki mang pengaruh ning pikiran. Bos, kate rono bos, pengen ngene. Rogoku wis tuwek. Aku pengen tobat. Meskipun pikiran iki mengajak rono nafsu liwat pikiran ya, ngajak rono, ngajak ngene, omong ngono. Aku tobat pisan. Dhisik awakmu tak turuti. Awakmu njaluk apa tak turuti. Model piye tak turuti. Tapi saiki aku tak dadi awakku dhewe. Enek neh ngomong ning atine sampean iku kudu ngene. Sehingga sampean iki kudu duwe pendirian dhewe, aja ngotot ning omongan ning kene, aja ngotot ning omongan ning kene. Iki nafsu. Sing ngajak-ngajak nek kono. Ngomong ta iku? Nek kono iki mang ngomong. Iki ngomong Kang, nafsu nek kene iki ngomong, bos ngajak rono. Lah, nafsu iki mang ya buka layar ning otak ya dhewe. Yes, ya ta? Sing apa ketok wujude? Wujude apa? Sing disenengi niku wau. Nggih ta? Lah. Sing apa jenengan dereng mriko nek kene peh kowe nafsu nek kono, ya ta? Lah iku nafsu. Jadi kenalono. Jangan tadi ki mang ngumbar utawa ngumbar nafsu-nafsu sing kaya ngono. Ya nafsu iki mang kudu ditaleni, enek kekangi. Lah kekangi nafsu iki mang apa? Iki mang ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, iki kekangi nafsu ini wae. Nah, iki mang gak duwe kekang. Dadine piye? Dadi sing ngendhalekne ati engko nafsu terus. Nafsu amarah yo, nafsu birahine yo. Kendhalekne iku. Ngantek bingung peh iki mang piye. Arek-arek tak pengen panggang ngejak ngene ae sing. Keton niku. Nggih. Sehingga piye nek niki mang aku gak sok kendhalekne arek-arek iki. Ajane aku ora gelem tapi piye meneh aku kalah. Nah, nyapa kok kalah? Krana adike mang gorong roh kendaline. Repon Pak Budi. Jadi kedepane dene apa nafsu yang ngajak ngombe. Bos iki wae ngombe, Bos. Ambek kanca-kanca kan. Ragaku wis tuwa. Aku pengen dalan sing lurus nyedhek maring pangeran. Nah, omong ngono-ngono. Mbok ngajake liwat atine sampean utawa liwat pikiran sampean. Omong ngono-ngono. Ngoten sampai kegawa ngimpi sampai gelut kula cak gelut lah ngejak ngombe ae. Kula cak gelut sing kula sawu waduk delalah salone tip. Wis sakit kambak sikil kula. Foto iki kula sawu waduk salon kula sawu waduk akhire lho piye men. Jenengan gelut kalih? Kalih ngimpi kalih sing ngejak ngombe niku wae. Oh, kalih ngejak ngombe. Tibakno kula sawu waduk tibakno salon sing kula saduk. Ke bawah. Sehingga napa jenengan mengkekan kedah nyemerepi kendali niku wau. Sehingga ning tatanane niku ning nek sampean keyakinane Islam. Apa kendaline iki mang syariat dhisik ae. Syariat iki mang piye? Resi ana ragamu. Resi ana pikiranmu, resi ana atimu. Rasi ana iki pangrungumu, rasi ana pandelengmu, rasi ana ucapanmu, diresi kabeh. Lah, carane ngresiki mang piye? Ya kan ngene. Ngresiki ana ing ati niki mang piye, ngresiki ana ing pikiran niki mang piye? Ning ngresiki. Kalih napa?
Cara tumindak sing pripun? Lah nek kono iki mengrasi ana ing banyu urip. Banyu urip iku endi? Iki mang lafat Allah, asma Allah. Atine Allah, Allah, Allah. Niku ngresiki. Jenengan ten pundi mawon ngresiki. Diresiki kalih niku. Dan niku syariate ngoten. Atine iki mang diuripi kalih lafat Allah, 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 Allah. Ten niku. Lah, nafase iki ya kudu diresiki. Ngresiki nafase niku mang piye? Metu keluar Allah. Dadi hu Allah. Lesane kudu diresiki. Ngresiki lesane iki mang piye? La ilaha illallah. Saya ku ngresiki. Dadi saben dina ade yang ngresiki atine, yang ngresiki lesane, yang ngresiki nafase. Supaya reket-reketne kene iki mang hilang semua. Sing ngajak ngene diam semua. Dan niku syariate ngoten. Bae mang pesen bocah iki ajare iki mang ya pengin ning arah sing bener, cuma guru-guru dalan sing bener. Kan ngoten. Ijik mubeng tok. Wong mubeng ning ndi? Bae nonton jenengan ning dalan sing bener. Ben roh pangerane. Lah kana kriki mang jenengan gak pengen roh pangeran, pengen roh bojone wong ae. Dan itu dikurangi, harus dihentikan semua aktivitas itu. Muncul titik nafsu ngajak ngene, awakmu sapa? Ayo turu. Ngajak ngombe muncul to niku. Muncul iku. Sapa awakmu iki? Kok kendhalekne aku? Ayo balik ning nggonmu. Perintahan ngono. Muncul titik perintah. Sehingga dalan iki mang ngresiki, atine iki mang ngucap Allah Allah. Lesane ngucap la ilaha illallah. Nafase mlebu matune hu Allah. Dipun Pak Budi. Yeah. Bisa dimengerti. Yeah. Melalui badhe tanglet monggo. Nek boten atau dereng paham. Dan pun ngertos. Orang lain nggak bisa merubah jenengan. Sing iso ngrubah ya dari dalam itu sendiri. Nah, maka itu kan kita harus mengenal diri kita dulu. Karena apa? Kalau kita mengenal diri kita, ya otomatis berubah. Nah, perubahan-perubahan ini memang gak perintah orang lagi. Memang dari dalam kita sendiri ingin berubah. Nah, kalau kan ada keinginan cuma powernya kurang besar. Karena apa? Masih digalakan nafsu. Kenapa kok kalah di situ? Karena nafsu ini sering dilepas. Gitu.
sering dilepas sehingga enggak terkendali. Jadi bingung dhewe. Katose niki jenengan pun semer sing ngoten niki omong ngono nafsune jenengan ki ambak nek ngajak sing ngoten niku wae. Ngajak ibadah to. Arek ngajak kok ngene. Ayo ibadah bareng-bareng ae. Kancamu jak lho ngoten lho. Jak kabeh. Dadi nek kene aja dipingini tapi lakonono. Nek sampean pengen terus, kacok ya pengen terus tapi gurung lakoni iki. Dilakoni. Insya Allah jenengan nglampahi ya otomatis ada perubahan. Tapi jenengan pengen mawon nggak ada perubahan, tetap ngoten niku. Kacok ya pengen dadi wong apik. Pengen dadi wong apik, tapi gak dilakoni. Gak gelem nglakoni perkara apik lho, piye pun. Kan pengen tok ta. Lha kan yo jek dipengaruhi nafsu to. Pengaruh nafsu piye? Pengen tok lho, entuk pahala, ya ta. Pengen tok lho ibadah, wis pengen terus gak usah nglakoni maling ngono. Wis ngombe gak masalah nih. Tapi kan pengine. Sehingga napa balekne? Supaya dalan iki mang padang ke depane ana ing ati lan ning pikirane. Awak iki mang nyuwun ngapura ning Gusti Allah. Iki mang maca istighfar. Lah istighfar napa niki mang kembali ke diri kita. Karena apa? Kita membaca istighfar di situ kalih Gusti Allah dituduhne perkara sing negatif-negatif sing sampun kelampahan. Gitu. Lah nek kono ora mung awake dhewe dituduhi gambaran jejak awake dhewe negatife. Lah nek kono iki mah iso ngubah ning ke depan. Lah niku istighfar. Iso ngrubah aja ngantek iki mang baleni perkara sing ngoten malih. Hingga astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Dan nek kene apa? Balekne sing jero kudu damai dhisik. Iki kudu damai, pikiran kudu damai. Kudu damai. Aja ngantek nek iki mah nyalah-nyalahne nafsu sing manggon ning kono. Nafsu niki alat. Nafsu iki mah alat kanggo awake iki mang urip ning kasunyatan. Tanpa niki yo gak iso apa-apa awake dhewe. Gak duwe karep kok. Gitu. Tapi nek nafsu engko dikendhalekne lho, garek nyetir ae ning ndi? Wayahe ngombe ya ngombe, wayahe kerja ya kerja, wayahe ambek keluarga ya keluarga. Wayahe tulin ya tulin. Kendhalekne nek kono. Sehingga memori sing ning otake jenengan senten mriku wonten tulisane minuman, ten mriku wonten tulisane ten mriku kan. Tulisane ten mriku niki dihapus mawon. Memori. Karena apa? Nek iki muncul, nafsu seneng kan. Kita kalah nih. Dihapus tulisan-tulisan sing nek kono. Nek iki mang dihapus ning otak jenengan, otomatis engko nafsu gak iso ndelok. Gak iso ndelok maneh. Karena apa tulisan-tulisane kono kan iki wujude angen-angen. Iki yo jendelane. Pintu keluar. Lah contoh kan. Nek memang kelingan botol wae iki
Ya kan? Lha iku jendelane. Kelingan omah kono, ya kan? Jendelane. Iki dihapus ae. Lah tutup iki mang apa dina ping buka astagfirullahaladzim. Di situ. Ditutup kali istighfar sing ngoten niku. Pripun Mbak Buti? Nggih. Monggo nek badhe tanglet. Boten. Boten. Nggih, Biasane jenengan tanglet kok. Kan iki boten. Supe kasihan. Ada unek-unek teng dalem aku mboten kelingan meleh enten iki. Nggih. Kalau ngenane nggih kula omongan kali bojo kula. Nggih. Ya engko tak takokne karo Pak Habib, kula ngoten nggih kan. Lah kok Pak Ferry dugi sik Pak Ferry aku mudane ndek ngene. Gak ada unek-unek cuma nopo to? Kok supe to Pak Ferry aku. Lho ngentene Pak Ferry wae. Niku bab pribadi apa bab keluarga? Tenak nopo to niku? Wong kula nembe wangsul keng mriki nika kula. Oh, masuk yang mriki. Nggih, niku. Sehingga muncul. Gak mu takokne to. Pak Habib nek tamu oleh kula ngoten ne. Lagi napa unek-uneke kalih garwane? Mboten nggih. Napa pribadine jenengan? Mboten nggih. Napa wong sing ken nangkletne bojo kula sing ken nangkletne. Oh iya mengke tak takokne. Oh, berarti kan garwane jenengan niku wau gadah soal. Nah, ngoten terus. Kan nyampene. Kula nggih. Soale napa garwane? Mboten nek napa to. Nggih. Bab napa? Nggih. Napa? Kula nggih omong biasa ngeten kalih boten teng dingklik ngoten niku kula omong. Ya, sampeyan nek rono karo Pak Ferry tak takokne lho. Niku wae kesupe. Soale napa? Nek gadah telepon riyen garwane. Pun kepanggih niki. Sare wae. Tilem kok. Kula pamiti. Iki kula pamiti terima dal kali Pak Ferry ten Padepokan. Lah jenengan kan ngeten, nek kelingan jenengan aturin niki, Pak Ferry. Nggih. Wah iku raja kelingan iku. Kelingan terus ya. Deli kaya apa roh. Kak Ferry niku. Semerep niku ki ambake. Nggih. Barang kakak dadi ketok iku. Jadi ngaturnya kan kersane mengke kan mriki lah saged dibantu kali Pak Ferry. Iki lho semono ning karepe ndak kan. Kita terus perubahan niku wau nggih saking jerone awake dhewe. Itu harus ada perubahan. Aja cuma mung pengin tok. Kudu dilakoni. Ajane mlakune ya ora abot. Enteng. Kon saben dina jenengan iki mak istighfar maring Gusti Allah. Saben dina iki emang ati niki emang ngucap Allah Allah. Saben dina iki emang lesane la ilaha illallah. Saben dina mlebu metu nafas sehu Allah. Nggih niku lampane jenengan. Niku dasare ngoten. Pripun Pak Suwono? Ya kedahe wonten. Nggih, jangan sampai nggak ada pertanyaan, harus ada. Harus ada masalah. Wajib iku punya masalah itu.
Lah nek kono-kono iki ambake kula sik meres sedaya. Yang nyarutang to. Oh, sami. Carane piye kan? Lah pertanyaan niku kula nggih jawab. Nggih sami. Jawab kula ngoten kan. Sami nggih. Kula nggih gak dapat tanggung jawab nggih. Kita tese nek kula jenengan niku wau ngerteni ana ing syahadat niku awal atau syahadat niku wau pondasine awake iki mang weruh ning Gusti Allah. Syahadat niku wau pondasine awake iki ngerti ning Gusti Allah. Sedayane nggih syahadat. Saben dina awake iki mang ngucap syahadat. Terus kongkon manakne saya bersaksi terus ditakoki jenengan nyekseni napa Pak? Lak bingung jawabane. Tapi jenengan ngucap asyhadu alla ilaha illallah jenengan nyekseni napa? Lah nggih niku sing kula sekseni ki napa? Lah bolak-balik iki mang diucapne tapi gak ngerti. Sing mau sekseni ki napa? Boten ngertos. Lah saged terpecah ana ing syahadat balik meneh Allah wujud kita mbako. Lah ini ngertenono wujude Allah. Semua sekseni iki wujude Allah. Lah wujudnya Allah niku pripun? Allah wujud kita mbako. Napa niki mang tetepe Gusti Allah iki mang ya ora ngolah-ngalih. Darani padang ya ora, darani peteng ya ora. Darani dhuwur ya ora, darani ngisor ya ora. Niku takoke Gusti Allah. Saman bayangne ya ora kenek, saman rasane ya ora kenek. Lah krana apa? Gusti Allah niku wau sanes makhluk. Sanes makhluk. Nate kan makhluk. Nek Gusti Allah niku wau sanes. Saman cekel mboten kenging, nek makhluk kenging. Nek makhluk sing model pripun mawon kula jenengan saged bayangni. Meskipun gak aro wujude, cuma aro critane tok saged bayangni. Nek Gusti Allah bayangne mboten saged. Meskipun temriku wae medhar ana ing kalame Allah, tapi gak ero utawa gak iso bayangni piye. Atine kon iki mang rasane piye? Mboten saged. Karena sanes makhluk. Dan mereka wau mukhalafatul hawadisi. Lho kan wis beda karo makhluk. Gak padha maneh. Yang ngerteni ana ing sifate Gusti Allah sehingga napa balik meneh iku jenenge syahadat. Dadi uga diwaca. Nek jenengan ngucap berarti ki mang jenengan ngucapne kalimat syahadat iku wau. Nek ati ki mang ngerteni ana ing sifate Gusti Allah iku jenenge syahadat. Sanes ucapan malih. Dibayangne gak kenek, dirasakne gak kenek. Ning dodoku iki rasane ayem iki jenenge nafsu. Dodoku kok meneng iki ya nafsu. Ning dodoku kok seneng iki ya nafsu. Cek nafsu iki mang. Nek kono iki mang ya iso susah ya, iki nafsu.
Nah selama niki kula jenengan kan cuma jadi penonton, padahal ning jero. Jadi penonton. Noko niki mang awake dhewe ku roh polahe nafsune awake dhewe. Ngarani ning ndi ki mang roh. Tapi nek kene iki mang gak kuwasa. Ngarani nafsu sing ngoten niku wae. Nggih to? Ijak nafsu kurono, ijak nafsu kurono. Boten kuwasa. Lah krana apa kok boten kuwasa balik meneh gurung ngerteni ning awake dhewe. Awake iki mang gurung ngerteni ana ing jati dirine awake dhewe. Kenalana jati dirimu. Nek adik mang pun ngenali jati dirine sing apa? Engko iso ngendhalekne nafsune. Lah niku. Selama iki sing jadi penonton iku lho jati dirine awake dhewe. Kenalana iku. Lah selama iki sing dikenali akal, ati, nafsu, ego. Iku sing dikenali. Nggih ta? Iku wis dikenali, tapi jati diri enggak dikenali. Lah jati diri ki lho kenalono. Aja ngopeni nafsune tok, aja ngopeni karepmu tok. Kalau selama iki jati diri ki diseret rene, diseret rene, diseret rene, iku jati diri. Ego cek kalah ambek nafsune. Ajane ya dhek iki mang gak gelem, tapi ya piye maneh. Gak duwe kuwasa. Insyaallah nek kula jenengan pun makrifat ning awake dhewe sehingga apa mengke sing ngendhalekne awake dhewe ya jati dirine awake dhewe, duduk nafsune. Duduk egone. Engko sakabehane mengke lerem nan. Temriku wau kula jenengan ya sering ngucap ajane atiku ngejak nandi. Iki lho jati diri ajane. Ajane aku dijak nafsuku nendi lho. Sing ngomong sajane jati diri. Ajane aku dijak pikiranku ning ndi, ya ta? Iku jati diri. Cuma jarang disentuh yang ini. Tapi yang disentuh nafsune, atine ambek pikirane disentuh. Jadi kenalan jati diri. Pripun Pak Budi? Sehingga nek anak wong Jawa iki penak. Nek iki mang sedulur 4, 5 pancer. Pancer iki lho jenenge jati diri. Iki jati diri. Kenalana pancermu. Ruwono pancermu. Aja mung nafsune tok iki mang sing dumbar. Kendhaleni. Apa pancermu iki lho sing ngendhalekne dulurmu 4 iki mang. Lah sadurunge iki mang pancer ruwono dulurmu 4 iki mang kenalono sapa wae. Singgo cara bahasa Jawa peneh kan wape kan diilmuni, memang ya ilmu kakang kawah adi ari-ari terus apa nih kalimatnya kakang kawah adi ari-ari
Eh? Napa? Napa Pak Suwono sing ngapali? Napa ngoten? Tapi setiap sebelum itu ada nami. Nggih. Tapi kesan kita setiap lo termasuk. Kan iki sing wong Jawa ngkei jeneng. Ngkei jeneng. Gare adik mang dimong ning ndi? Dimong ning kebajikan apa ning ala? Lha kan ngoten. Dadi kenalono sik. Carane awake iki mang ngenali ya iki mang sing ngomong ning atine adik mang, sing bisik-bisik ning atine awake dhewe, sing musyawarah ning otake awake dhewe. Iki lho dulurmu. Kasangel-angel ngenali duluri. Sabut dina ya jagongan iki ya. Ya cak kabare cak alhamdulillah sae. Lha kan ngoten. Jagongan iki dulurmu. Iku lho sing ngomong awakmu, ngomong kan ngarahne. Iku sing ngarahne awakmu. Karek ngomong diarahne ten pundi? Lho ngoten. Nah supaya iki mang arah iki mang ben jelas, balik meneh. Nyuwun sewu riyen Pak Budi dimong kalih dulure dijak rono, nggih ta? Dijak ngombe dulure. Peh pewenakan ngene. Dijak ning kono. Ya enak. Lah nek kono kenal ana dulure sitok eneh, carane ning ndi? Kok sing iki mang ngejak ibadah ae lho kan ini. Dulure meneh iki mang iki ngejak kerja ae lho. Dadi kenalane iki. Iki ya sing ngomong awake dhewe ning perkara apik ya ning perkara elek. Nah adik iki mang wis seruh dulur sing kaya ngene, lah engko roh pancere. Pancer iki mang piye? Pancer iki mang sapa kan? Pancer iki mang dulur papatne kene. Ayo melaku lho kan ngene. Kita eneh, ayo melaku. Ya selama iki sing dijak kan pancer-pancer iki mang. Dijak rono, dijak rono, dijak rono. Ya pancer iki mah dikendhalekne ambek dulur-dulur iki mang. Lah kutune pancer iki mah ngendhalekne dulur iki. Lah iso ngendhalekne dulure balik meneh ngamur kuwi ning awake dhewe. Nate ngawur jati diri nek kene mbuh dulur iki ngomong ngene iki wis gak enak efeke meneh wis gak ngetut iki gak ngetut iki gak ngetut iki kan iki pancer duwe pendirian dhewe. Oh gak ngono kono iki mang roh jati diri. Aku wis roh jati diriku nek wis roh nyapa? Lah niku. Nah selama iki sakjane jati diri iki lho sing ngomong. Berhubung adik gak kenal ambek iki, disiketnali dulur iki mang, ya sing ngendhalene dulure. Sing ngomong dulure.
Sehingga nek wong Jawa iki penak. Sedulurku papat aja padha ngganggu gawe aku. Kancane aku lho walek ngene. Wong ngancani iki nalikane ibadah apa nyambut gawe. Nanti diungkapne kaya ngono. Dan aku ini memang apa ini salah? Tidak. Nggak salah emang. Kenapa? Lah kene iki mang supaya senek kene engko ben gak karepe dewi-dewi. Ben iso fokus ning salah siji. Nah fokus salah siji otomatis kan sekabehane ngono, tenagane ngono. Lah iku. Nipun Pak Suwono. Aja mung dirungak-rungokne tok. Sedulurku ngomong ini, ngomong apik ning aku, bar aku nglakoni ngene kan. Rupane nggih wajahe sami kali awake iki Mbak. Tapi cuma rupane mboten sami. Wajahe sami, Rupane sing mboten sami. rupane mboten sami. Aurane wajah. Nggih. Lah nek kono balik meneh nek awake dhewe mang wis roh pancer sing kaya ngono, awake dhewe mang wis roh wujude dulure awake dhewe, bar ngono piye aja kumantung ning kono, kumantung ning Gustimu. Lah kenapa? Sing nyukupi ya Gustimu duduk dulurmu. Sing medar ilmu sekabehane ya Gustimu duduk dulurmu. Nek dulurmu dhewe iso ngapusi. Dulurmu iki mang dhewe iso melesetne awake dhewe. Kadung diyakini yong. Lah pleset awake dhewe. Wah yakin berhasil kan. Hasil sekian kan. Delalah tengah-tengah nek hama pangan entek zong. Terus piye ngono? Mangkel to dadine. Lah mula sangka niku sekabehane perkara iki mang gumantung ning Gusti. Aja gumantung ning awakmu. Nah, adik mang gumantung ning dulur sing kaya ngono, engko ketagihan. Ketagihan. Nek dijak gak gelem, kok dulure mutung. Sehingga apa ndadekne ragane lara. Saya dhewe dijaron ora gelem. Wis ge lara ae lho. Kan ngoten. Nah, niku dirubah. Pemikiran gumantung ning makhluk niku wau dirubah. Pemikiran gumantung ning rasa niku nggih dirubah. Gumantung ning Gustimu, seneka niki mang gumantung tanpa centelan. Pripun Mbak Buti? Diarani gumantung tanpa cancelan pripun? Nek balik ning syariat, nek wong-wong ki mang Gusti Allah dicandani ning tembok. Tembok. Kan ngoten. Ya wong pangeran iki dipaku ning tembok. Lah iki pripun iki? Jarene Gusti Allah iki mang gak kena dibayangni
Lah kok dikombayangne Gusti Allah lafat. Jarene Gusti Allah gak kena dirasakne ndak kok ngrasakne Gusti Allah. Wayem. Enak. Nafsu jian. Lah mula sanga iku ana ing sifate Gusti Allah mukhalafatul hawadisi iki lho. Gondelono. Nek Gusti Allah iki mang beda karo ciptaane. Nek ciptaane iki mang ya nek rasane nek Gusti Allah. Lah karena apa? Sing ngobahne awake dhewe, sing menengne awake dhewe iki mang Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kila Allah. Sing nguripne awake dhewe, sing njabut nyawane awake dhewe ya Allah. Dan niku ya kok dibayangne nek Gusti Allah atuh. Gusti Allah ning dhuwur gunung, ya ta. Gusti Allah ning jero guwa. Gusti Allah ning jero laut. Lah Gusti ora manggon gak ngengkon kok. Lah kok adiki ngarani ning kono. Ya karena apa? Nek niki mang gorong roh pancer ning kene sing weruhi nafsumu. Sing kok nafsu iki lho sing nimbune prasangka sing ngoten iku wau. Awake iki mang wis kanggonan sabar, awake dhewe wis kanggonan ikhlas. Aja ngantek sabar lan ikhlas iki mang diweruhi ambek nafsune awake dhewe. Nek diweruhi ambek nafsune awake dhewe, engko ngaku-ngaku sabar. Ngaku-ngaku ikhlas, ngaku-ngaku ayem, ngaku-ngaku tenang. Ngaku-ngaku weruh, ngaku-ngaku paham. Iki jek nafsu iki. Depan Mbak Budi. Nggih. Ya wis sedayane diweruhi, njaba lan jerone. Aja mung dituruti ya nafsune. Pengen rono dumbar, pengen rono dumbar. Nah, mulai sekarang gimana kendalikan? Diarahkan yang benar. Insya Allah kan bisa ngerubah karena awake dhewe ngrubah ning pola pikir awake dhewe. Jadi ini kok nggak terbebani maneh. Sing bare bebane kan nafsu iki mang. Nafsu iki mang kepingin gak keturutan, bareng ngono nesu. Ngamuk-ngamuk. Nah niku kudu diuri kabeh. Dipun Pak Sono. Sing salah pundi? Sing salah pundi? Oh di penjara ya. Ije. Sehingga sing hati-hati nek ngendikan. Ngendikan iki mang kudu roh gak cuma ati iki mang maca tok. Kang sing sabar ya Kang, roh tak sabarmu. Kang sing ikhlas,
roh ta ikhlasmu. Kudu dirui. Karena apa? Sabar ikhlas iki mang wis genek rasane. Rasane genek. Nek rasa genek engko wis genek keakuan sing muncul. Nah, selama iki jek rumangsa sabar, rumangsa ikhlas. Rumangsa wis nglakoni ha iki. Jek rumangsa kabeh. Dene apa adik majek mlaku kono berarti piye? Syukure awake iki majek syukure nafsu. Ibadah awake dhewe jek ibadah nafsu. Lakone awake dhewe jek lakon nafsu. Lah terus pancere lho piye iki mbok tinggal pancere. Kok kabeh kok nafsu. Nah adik wis ning pancere iki wis genek rasa maneh karena wis gak dikendalikan nafsune. Rumangsa ngene rumangsane pun mboten malih. Ngerti ya sing rumangsa iki mang nafsune awake dhewe sing manggon ning dodone awake dhewe. Sing selama iki mang bisik-bisik ning awake dhewe. Sing dibisiki ya pancen iki mang mlaku ngene lho sing apik iki ya ngono mlaku ngene lho engko ya awakmu penak sing dibisiki pancen wis melok aku wae kan. Alhamdulillahirabbil alamin, mugi sedayane kula jenengan saged nglampahi saged ngrubah ana ing pola pikire ke depan. Al-Fatihah. Iya kan.